awake dhewe iki ngerti yen niatmu kuwi iki sakjane apik ya. Trek. Piye, Bu? Go Trek. Iki ki wis dada tekan kene, piye nek dhewe iki mampir pasar gede wae, he? Manut, Bu. Piye ibu-ibu kuwi liyane? Piye ibu-ibu? Lah ya mangkat. Nah, ya mangkat ta. Heeh, bener lho ya. Ya wis Trek, mampir anu pasar gede wae ya. Heeh. Dadi wong iki sing solutif ngono lho ya. Mangkat. Dari ya wis wayahe desane dhewe iki butuh lurah sing cek sacet ngono kae lho. Heeh, tur ora single. Nek single kuwi nggawa uripe dhewe wae abot ora. Saiki coba tak takon apa. Nek sing dadi lurah Dian ae piye? Ya Allah, ya seneng. Bapak-bapak mesti milih kabeh lho. Astagfirullah. Sare koreksi. Aja banget ya Allah, amit-amit. Ya Allah desane dhewe sok ambyar kaya ngono iki. Apa iki? Piye, Trek? Mbok iki yu, tak cek sik ya. Ya. Piye? Wah, kudu disurung yu iki. Kendaraan seperti ini tidak diperkenankan untuk membawa rombongan. Bapak sudah melanggar peraturan pemerintah nomor 55 tahun 2012 pasal 5 ayat 4. Jadi dengan terpaksa Bapak saya tilang. Pak Polisi! Dan setelah ini Pak Polisi, kami tuh mau tilang Bu Lurah loh, Pak. Iya, Pak. Iya, Pak. Ini tuh keadaannya darurat, Mbak, tolong Pak. Sabar, Ibu. Empatinya itu Ya. nggak dipakai, Pak. Empatinya itu loh, Pak. Ya Allah. sabar Bu ya. Apa tak telepon ke saudara saya yang polisi apa gimana? Bintangnya 5 jejer-jejer gini berani apa? Ibu-ibu ini paham aturan kan?